wabarakatuh. Tadi iki dek mau ceritanya arep telepon Elsa. Nggih. Nah, kesanten ki telepon. Heeh, nek sore. Oh, iki dereng ngertos kabare Elsa. Ngebar magrib mesti. Oh, bar magrib. Mari kita coba telepon. Yang ketangkat. Iki dewa pun WA yang sering. Sanjang ngecek video call ngoten. Terus ngomong iso. Terus ya ngoten. Dewa kan napa pesek mandi. Ya aku anan mbek bae Mbah Toy mesti bar magrib kan wis bar kabeh bar Nggih. baratus. Nah, Wis record, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di Sanum. Sanum. Halo Elsa. Halo Sanum. Eca. Ini Mbak Palupi. Tante Pal. Ini wala. Halo Eca, wala baju baru. Wis gede lah. Elsa ngapain, Sa? Sa. Dipanggil Mbak. Siapa ini? Mbak Palupi. Sanum, Dede ada. Piye nek Dede? Ada Tante Pal ki lo marahi. Kamu pulang kapan? Minggu ngarep paling. Lah, ya bisa deh. Minggu ngarep. Minggu depan pulangnya. Minggu kita minggu neh. Nggih, Ya, ki lagi apa? Selasa. Selasa. Buku semester minggu. Gitu. Ya Allah tuh minggu ini. Waduh, Sanum. Halo. Dede ada. Cah? Sanum. Iki lho, Mbak. Di Mbak Utindi. Lek Uti Tante Utindi. Oh, Tante Uti ning ndi, Mas? Tante Putri, mana Tante Putri? Mana? Kamu ngapain nih, Sa? Macul, kok teko ae, Pak. Kowe kenapa aja nih urip mi? Kok iso kok pancet ae? Ngapain iki lho lagu kok telepon ngene. Iya, Dek, mengi dolanan apa mangan ngono lho kok macul. Dolanan karo karo kanca-kancane ngono. Mangan ati karet, Sa? Bocah kaya Cah? Kamu betah Cah di sana, Cah? Jenur deh. Betah guys yo. Betah, Bang. Melengos ngono lah. Kok kabare piye Mbak Ida barang? Ya alhamdulillah sehat kabeh. Elsa pinter ning kono. Mau ke sana ya, Kang? Apa dolanan itu medun. Cah? Oh, memang melekat. Iya awake. Sampai sik iki dadi gede kayake. Wes gelem mo? Wes. Iki mah wes berlemah. Ketok resik ketok ning kono. Apa? Kowe le. Gua kira aku butek kowe lah. Tak ikoten dhewe putri kali kula. Kowe iki duwe dendam apa jane mbek aku. Kowe kok tak laporno pusat kowe. Ora duwe. Kowe tak sedih ngono kene apa? Hah? Kok Walah ya. Lah Mbak Ida ndi? Ora atus. Walah cek atus. Canum. Putri apa ndi? Halo. Tante Pal iki. Halo. Cek wedi leh. Ya mati wong kowe beli pal-pal. Kate ngono kenapa jane aku salah apa? Ning ngajari ki lho ning Elsa mosok ngono. Lho kok Sanum, Bu? Kowe belik ngoten iki lho wis jare. Cah? Cah? Boleh kamu, Cah? Cah? Mainan Eka. Ki lho mainane Elsa. Ya. Kalau Leuti. Pulang, Cah, ada pulang.
Ayo dang pulang Num. Pulangnya minggu depan. Wah, lho saulan. Ya saulan berarti. Anum. Sa, Dua dure. kamu gak kangen no, Sa? Persis Pak Bloko. Itu loh kamu. Sanum. Kira Tante Putri. Duduk sebentar, duduk sebentar. Punya siapa ini? Punya siapa ini? Oh, gini Elsa. Sa, ngomong Sa? Ngomong bah. Piye? Piye? Ngomong bah. Bah. Duh, Bah. diatem piye tapi? Bah. Bah ton di bah to. Bah ton di bah to. Di bah to. Bah to. Neng kono gak kudu mulai ha, Mas? Ora, Betah neng kono, kowe pindah rono. lah liburan tak sedelo lah liburan iki dimpengno pisan. Suwimen. Mbak Ida. Lah wong ati yo bocel wis sampe ledeng cilik temen. Ngoten iki lho sing nek kawe iku bae. Adani kok ora masa bilang ngono kuwi. Kok tembeku yo ngono kae ora? Ora. Oke. Ora. Oh, mbek aku tok berarti. Halo. Ndang pulang aja. Liburan kok kon mulai pe karep bayari ora kok mulai. Alah wong kowe nek kono yo ora betah tok. Tahu ngerti kowe. Ca, aku bawain oleh-oleh apa, Ca? Ora tak nggo oleh-oleh aku. Piye lah dodo kok kono ora oleh-oleh. Ya kene liburan nek ora ngerampok kok. Siapa ini? Ca ngomong loh, Ca. Uti, leuti kalau leuti, dang boleh, leuti neng mamang, kau selak balik. Ora ndang mulai kok selak balik lho adikmu. Pegangin deh, HP-nya pegangin. Padahal ini nang omah ya ngoceh iki. Nggih. Cerewet. Bah. No. Wis moh dene. Oh ya wis. Pengen ra tante paling lo paling. Alah, yo. Dene kangen mbek aku kok. Iya dong. Tante Pal, Sa Elsa Tante Pal. Sa? Jangan rak ngeti dengan ini ya Allah. Lah, sama lagi. Shanum. Langsung dibatak ini, Bray. Ndang mantu ya, Sa. Kalau dipanggil. Ndang mantu. Ya. Ya, ngono sa? Yang sering kangen. Hah? Ya iya jane. Wes. Ya wes ya sudah. Wes. Capek. Wes capek. Ya wes dadah. Capek tak. Dadah. Ya dadah. Dadah sih. Dadah Num. Ayo Num, dadah Num. Nah, Dadah Ndak. Sanum. dadah gak gelem. Oh. Lali ya? Lali. Lali Sanum. Boten. Ya wes nek ngono. Sehat-sehat sa. Kowe kudu nulih wi. Nangis sih. Rumah item lho terpaksa ini. Ya Allah. Ya, Wes dapat. ya. Dadah, assalamualaikum. Dadah. Alah wes guys. Terus minggu depan ya Usri. Asa aku minggu sisik. Iku nangis sampe Gila. Bismillah kok. orangnya apa emang kok ben kok kono kok Cek cilik tak kempet aku sing nyalini sing anu aku.
mae mbek ibuke nggargur turu. Gede-gede kok ditinggal aku. Mboten ditinggal, gentosan, bae mriko nggih kangen. Iya kok suwe. Nggih kersane Sampai ben kene puas. suwi kok. Teng mriki malah setahun yo Sri. Alah Malah ya. bayi cek laki lahir ki ya apa. Sing ulik ya aku. Nggih ini winginane kula nggih ningali galerine kula kan, galeri. Walah, Elsa kok cepet men. Kudume isa tangi ada iki lho sana kudume. Tak celuk bolak-balik ra tang. Walah kok mi ae. Iki lho gak kudume aku ngecek cilik kok. Nggih. Mi iki kan sediluk-sediluk sithik-sithik. Cek pakai lahir ngono kae. Mboten apa-apa, padha bae guys marai. Mumpung ning kono Mbak Ida ben kangen-kangenan ambek ibuke. Mbak Ida kembali menjadi anak guys ning kono. Nggih Yung Sri. Ya wis Full guys. saulan berarti. Ora. Full saulan ya. Ora sampai saulan. Nggih yo, nggih 3 minggu le. Lah Iya minggu kok yo. iya le, Pak. Nggih 3 minggu. Nggih. Mboten sampai saulan Yung Sri. Saulan kurang. Kurang saiki. Nggih. Nggih le. Ya wis lah pokok rapopo ya. Nggih mboten apa-apa. Mboten mriki 1 tahun yo. Sing penting iki sanu sehat, gak gak nangis. Alhamdulillah kados kalih saudara-saudarane nggih. Nek guyon nggih guyang-guyu ngeklek ngoten niku. Anggerane kula nggih nonton teng Facebooke Mas Mandor ngoten niku. Ya seneng guys, maksudnya wis iso apa kenal karo dulur-dulure ngono lho. Kok ngono. Sak panah rono yo. Nggih le. Ya wis Tebih nggih. Nika nggih mriko nenggo 1 tahun riyen. Nggih to? Umur Elsa 1 tahun riyen lebih sakit mriko. Paling nggih tahun depan nggih mantep le berarti. Tahun depan Juga. lebaran. ora paling kok. Mboten. Yo mbok nek yo kok. Ora kok cepet meneh. Ya mboten napa-napa kan dibagi, guys. Yang ngono kuwi aku saiki ngene iki wis ra duwe mbah, lebaran ndek iki yo kading dining di, bae kene wis gak enek, bae kono gak enek. Ya Pun mboten gadah, Mas. gak duwe mbah. Mboten. Omne ibu pun mboten enten to. Karek Pak tok ya. Nggih, dadose keluarga sing saking ibu nggih jarang komunikasi nggih terusan. Mboten nggih. Kalih napa? Terus kayak pedot Nggih. ora kerap. Nggih, tapi nggih mesti nggih jarang ngoten lho mboten sing sering niku. Omahe ndi omahe yo kono ae. Mboten pencar-pencar enten sing teng Palembang, enten sing teng Jakarta, Aduh. teng Kalimantan nggih enten. Tapi nek wayah napa lebaran ngoten niku wangsul sedaya dadose nek tenggene mbae niku alah kok pindah ngono kasure digelar jajar-jajar kok bareng-bareng. Iya. Sakniki nggih pun mboten dadose putra-putrane mbae pun mboten wangsul. Dewe kula mriko nggih sepi ngoten. Lebaran dewe malah mboten wangsul. Mboten mriko kula ngene mbae malah. Nek enten mbae ngoten iki nggih rame nggih. Ya wis guys ngono ae. Lah gendane kowe sing ngomong jajal. Senggring-gringken ki lho. Ya ora ngomong kowe. Abang, wis ki lawak. Dorong jiko sego goreng bareng. Iki Sego ngambil. gorengnya urung Jiko. buka ibu. Anu lagi Betul apa mangan tak pun dikit. lagi ditata-tata. Apa wis pesen mau. Biyen sih Orangnya kok lagi dasar. Heeh. rek kalau nek tamu guys. Iya, lagi ada tamu. Tapi mending nek nggih video call nggih Mas. Mending kan. Di sore ya. Engko ya jalan kaki kok karena Video call. Tapi nggih ngomong ngoten niku ngoceh ngoten. ya yang ngono tak bang ngono. Kadang yo pengotek kalau mau. Ngertas kula niku le. Nek kalau kula kan ngoten ya. Aduh ngono lah. Koi. Tergantung mood. Tapi kadang biasanya buyang-buyang. Biasanya buyang-buyang. Kadang moodnya ya bagus. Buyang-buyang, kadang ya iki. Biasanya nasi goreng. Ya, kita ngambil nasi goreng. Arep di rumah. Kamu susu. Dia mau tak jak tumbas bakso ya mesti. Awan mau. Nggih, tak jak teng Linda. Urun le. Lagi dijak mbake palu iki gelem Mbak Jessica. Besok bisa Mbak Tuh mereka kayak kata jajan ya Sri. Kan pandit ngoten niku mau ngombe tok jajane Ya wong bagi. warak kok. Lha iki lho jajanku ra tetek. Nek orang kayak toko nek ning Linda. Besok melak neh beraput?
Ya. Tenan. Ya jarine perenang. Iya, dene renang gelem dene. Sesuk bluran ning ndi? Oke, kita besok bluran, guys. Kayak rekomendasi guys, bluran ning ndi. Jadi dia mau sentuh irigasi lek Sri. Tunggu Rika, Sat. malah sat. Irigasinya sat ya. Ya sesuk nang kolam renang ya ben proper lah, kok Sesuk calanang-lanang. nang pati kowe ndang renang mbek-mbak. Iya. Neng Besok Sesuk nang pati. kan derek ya. Gak gelem iki gak mau iki. Repot. Berarti- Mungkin lah Aku kor mak Damis, aku dijaplek wis. Pak Tong ya gak melok. Pak Tong kok sapine sapa sing ngaretno. Ya apa? Enggak lagi kok. ngaret ya Allah. Ayo besok ngaretno sapi. Aku wis gosong bocah ngaret. Besok kan nek tapi melok ning pati, kene ngonten ngopeni sapi. Mboten nonton stok kok, yo Sri. Anu suka teh. Nggih. Ya enek embu. Lah nggih niku setake mawon. Sik tekan sande Pakari nderek. ngono. Nggih. Ngono nek iki tak kok wong e tekoki. Sinten namine sapi nu jenenge sapa? Mbah. Cikri anu. Betty. Berarti karo sama ya. Nggih. kok sing dinakno. Betty nggih. Betty jenenge sapi nu. Betty Lavea. Jenenge sapi nemi Betty, bebeke jenenge Cikri. Setunggale sinten sapine? Keren. Loro sitoke apa? Betty kalih sinten yang Sri? Enek tau. Wah. Guys, siapa nek tau disebut tak ya? Iya, kata tau Betty. Nek. Hah? Mas ayo, nang ngono ambil nasi Ya wes guys, kita ambil nasi goreng dulu. Jadi kita cus. Jadi ambek apa kok? Mbok godhong. Godem. Kok lucu. Sing jenenge mesti Mas Mandor. Kok iso untuk jeneng Cikri bareng ngono ya? Ini kreatif kok. Heeh. Idene iki ada saja. Ya wes ngono guys. Langsung dastes iku nek omongan iki yo onyor. Nggih niku iki mboten enten maksudnya nggih. Kula iki ngenten lho, lek kan biasanya nek setiap orang kan enek sesi nge-like ya, nek gak ngono kayak sesi aduh ngomong apa-apa piye. Nek Mas Mandori mboten niku kosaka nggih. Niku mungkin kamus napa makme kamus napa? Kamus bahasa apa? Terus ngono lho bahasane iki. Aku nek sekali ngomong nek banjur yo ngono kuwi Mbak aku. Karo bagiku iya. Atik Nek larang. kuat nggih ngoten. Iya, aku. Wong ki urung anu ngomong aku wis jedot. Keturunan. Kula kadang nggih mikir, Mas. Gak iso ngomong. Mas Mandur ki kok enak. Iso kuda. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Rasa paling ini nangisan. Oh. Salah iki. Oh. Asa nggih sami. Gak kena dikeras. Sami. Coba bae. Wah, iso pae ya kaya aku seneng. Lah, ya padha kaya yang Sri menengan, guys. Nggih, lemah lembut. Lemah Gak lembut. kena dikeras. Mboten kados kula. Wis nang penutupan sisan, Bang. Ya wis guys. Mana ya guys konten kita hari ini. Terima kasih Putri, terima kasih Lekto, terima kasih Yung Sri sampun dibantu ngonten, purun diajak ngonten, sempunten nenek salah nggih. Sehat. Amin. Siapapun tanya saya jawab. Oh. Enggak ada ini konten terus ngomong isin enggak. Bantulah, bantu. Salah. Kita garek mawon. Allah. Nggih. Malah Sapine dia nu Mbak Palupi lek to terus. Tenan, Mbak. Ayo, aku tak melok tenan nek kowe gelem tenan. Oh. diserang. Gawe. Mbak dadi konten. Dari mandor aku. Sampai kubur racuni ngono kowe. Dadi konten. Ya wis guys ngono ae donga dinonga muga-muga diparingi seger waras, rezeki engkang lancar, urusane dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit mugi-mugi diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2 muga-muga yang diparingi omongan yang soleh-solehah yang bisa ngangkat derajat kedua orang tua yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Mohon maaf jika ada salah kata, perbuatan ada kurangnya ya guys ya. Ditunggu konten
konten-konten keseruan kita besok lagi. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.